Buka asmara dadi siji-siji ya Mas. Apa ya bareng siji-siji ya. Bubuk asmara. Leyeh-leyeh bubuk asmara dipilih. Bubuk asmara. Bubuk asmara kagem Mbah Darjo mantan bupati nggih. Monggo diaturaken sesarengan EYB Campursari. Ugi wonten FIFA Kencana Sound System. Ugi kalian JJ Video Shooting. Monggo. Gubuk asmara, monggo. Ayo Mas, mape bacok-bacokan. Pae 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 sawae didol wae kok nanggap iki wae men tambah rame mboke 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 sawae didol wae kok nanggap iki wae men tambah rame lah semonggo